si kangge mimi aleta tope aleta sing duwe jaya mulia nang ato bos Ganda Wijaya kang wartani bos Mir kang radia bos Kolor tope Dembeng tope Dimas kang Ayi larak lirik matane kapan baik kenali wong ganteng rupane sopan santun tindake sapa bae wadone kang bakal jadi jodoh. Lambi abang anggun
sering masih demen, bukti nih masih kangen. Kadang-kadang hati kelayu, bertahan rasa pengen ketemu. Kepaksa pisah duduk putus nindang. Kepaksa pisah mungkin karena sing tak
gelem eling pikirane pigelem eling ngomong si uwis kepung angger-angger kian kepergok wong loroan kaya kodok sempak-sempok lagi ning pojok. Pape Dimas, Pape Demen, Pape Aleta, Mimi Aleta, Bos Ganda Wijaya, Kang Wartani Bos Nuhir, Kang Ato, Sing Duwe Ganda Wijaya.
Wijaya Mulia, Kang Ato Bos Kenda Wijaya, Kang Wartani Bos Mali, Kang Radia Bos Kono. Thank you.
Wong rumah
paling bisu. Pikiran rasa kenyuk yen di eling eling rasa getuk sekian urip sun nangmu sampean siji.
yen mama arep ngapain izin sun arep kagian kawin geduhung rasan yang hati itu pikiran rasa keluh.
Brisek, Kang Budiono. Lamon uwis ora cinta, ngomong Kang Budi Aryo ora cinta. Ngomong Kang Salim. Sekian wis ngecin orang kaya pengin tingkain yang gitu gawe laran. Salim, pakawis ora seneng mending terus terang Kang Salim. Terus terang Kang berapa apa? Wong babakan. Apa sih peluru lah
landa-landang. Apa wis duwe ganti? Akhire ning kula benci. Mending terus kangaran yen wis ora sayang. Coba rumomongan lamun wis ora cinta. Mama siapa, Ma? Mama Amanda. Gawe larani nganti mending terus sarang. Mama Amanda lagi sayang. Mama Amanda. Mama Amanda. Ayo Mama. Ibu siapa, Bu? Ibu Daya. Ibu Daya. Sebelah sini Mama siapa, Ma? Yo gengsi lamun akeh uang pura-pura ora demen padahal atine kangen. Mama Cindy sing sing kakek pacar Mama Najwa.